تعظيم السلام عليك، صلاة الله عليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuku dandang jumlahe papat, senajan udan-udanan muga-muga tansah sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barokatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abu Jadin selaku pengasuh Masjid Nurul Islam ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Suud selaku MWC Kecamatan Mungkit ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mustaghfirin selaku Tanfidiyah Ranting Sirat ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng ukhtinal karimah, panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Akun Fatat Askol Ula ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Salamah selaku PAC Muslimat Mungkit saha panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Mukminatin, ugi dumateng panjenenganipun ukhtinal karimah Ibu Nyai Anikoh ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing Sirat Mungkit ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula takdimi. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mungkit ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Sirat. Wabil akhos dumateng Bapak Kepala Desa saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Ibu Zulfiati dan seluruh keluarga besar Jam'iyah Sholawat Nariyah ingkang mugi-mugi mon tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparian sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun tebiaken saking sedaya wabah musibah, dados tiyang ingkang ahlul jannah. Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar panitia, keluarga besar Jam'iyah Sholawat Nariyah Ranting Sirat ingkang kula mulyakaken, boten supe dumateng pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten ing telatah Sirat ingkang kawula banggaaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU wonten ing telatah Mungkit ingkang kula hormati. Mboten supe dumateng keluarga besar GP Ansor, rekan-rekan Banser ingkang sampun derek mengamankan dan memastikan keselamatan sedaya jamaah plus sak mumpuni-mumpunine. Niki Banser kita wonten Magelang ternyata statusnya waterproof. Napa niku waterproof? Anti air. Sampai mumpuni niki mboten pareng udan-udanan. Jangankan udan-udanan, ketetesan banyune udan mawon mboten pareng kene Banser. Tepuk tangan rumiyin kangge panitia Banser ingkang luar biasa. Mudah-mudahan Banser wonten ing telatah Magelang menika saged selalu memberikan contoh baik kangge Banser seluruh Indonesia. Allahumma. Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya keluarga besar donatur dipun paringi sehat, panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Mboten supe dumateng jamaah qasidah, ugi keluarga besar operator sound system ingkang tansah kula banggaaken. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg mergo kudanan, senajan badane teles kenging banyune udan, mudah-mudahan tetep kebagian kerahmatan, kebagian kaberkahan, kebagian pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi giroh semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi udan nggih ngersula, diparingi panas nggih ngersula. Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso. Umpamane siang niki kok tingkas terang, mesti masyarakat mungkin do ngrasani panitia. Wah, panitia sirat ki jos. Nanggap mumpuni biasane udan kok ora udan, ki nganggo dukun pawang ngendi iki? Lah siang niki jawah mawon mesti masyarakat mungkin do ngrasani panitia sirat. Mesake tenan jamaah sholawat Nariyah Magelang, temandang sirat nanggap mumpuni malah udan. Ki ketara panitiane lali ora nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora nono urusane karo sempake paniti. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Nek cara ngendikane Gusti Allah, wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Pancen Gusti Allah nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, nggawa barokah. Allahumma amin Allahumma. Mula tak pikir-pikir lebar salat duhur paling enak niku qailulah, istirahat leyeh-leyeh tidur. Napa mali udan-udan ngene iki paling cocok gorek bakwan, pijet-pijetan karo nonton TV nggih Bu nggih. Tapi kok jenengan karoyo-royo udan-udanan rawuh wonten mriki amargi Jam'iyah Sholawat Nariyah Kabupaten Magelang niku pirsa menungso lahir teng alam dunya dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, berarti kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan sing sae, Kondur teng ngarsane Gusti Allah nggih harus dalam keadaan ingkang sae. Allahumma, Allahumma. Tekone apik-apik, mulihe yo apik-apik. Soale zaman sakniki zaman akhir, wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kuwi ketok padha bae. Tak ulang meneh, Yu Sartina. Halo? Masih sadar? Sukune teles? Klambine teles? Sak bokonge teles? Sami kula nembe dugi mriki njung Jawa iki ageng banget, Bu. Jujur kemawon niki panitia sholawat nariyah nimbali kula niku dalam waktu dan tempo sesingkat-singkatnya. Wah, keren toh, tepuk tangan sik nggo sholawat nariyah Kabupaten Magelang. Biasane nek jamaah lintu-lintu dusun nimbali dalem niku nenggone 2 sampai 3 tahun. Paling singkat niku setahun setengah. Ning sholawat nariyah wonten ing Kabupaten Magelang nimbali kula ngaos teng Sirat mriki cuman dalam waktu 6 bulan tok, guys. Kenapa? Soalnya Jam'iyah Sholawat Nariyah punya orang dalam. Sakniki Piyayi Magelang, Temanggung, pokoke Karsidenan Kedu. Napa malih nuwun sewu ingkang biasa nyantri teng Tegalrejo niku pirsa piye nekake mumpuni dalam waktu singkat nggih niku nimbali rumin mertuane kula. Niku lah orang dalamnya. Ning sehingga kula alhamdulillah saking griya niku sakjane sasi niki adalah sasi istirahate kula. Dadi jenenge tukang ceramah niku ya kudu ngaji. Nek tukang ceramah kok ora ngaji bahaya. Lho nggih, soale ngendikane Pak Yai Mahin Khudori Tegalrejo Magelang, menungso niku pasti tekan titi mangsa derajate. Lah ujian paling berat niku adalah ujian derajat pangkat. Nek wong wis tekan derajate kok ora seneng sowan karo guru, ora seneng sowan karo kiai, ora hormat takdim karo wong tua, niku gampang glimpang. Mula sak pinter-pintere wong kok ora seneng mulyake guru, menawi tiyang kok mboten eling derajat pangkat kuwi ujian, wong gara-gara bakul es iso dadi repot. Napa malih kula mumpuni bocah wingi, bocah kencur menyak blek lancung ora gepeng kula. Sing akhire kudu sering sowan karo guru. Ning sing akhire wektu istirahate kula niki disuwun kali Jam'iyah Sholawat Nariyah Magelang supados nderek-nderek sowan, nderek-nderek ngalap barokah ikhlase panjenengan anggen istiqomah mau sholawat nariyah. Tepuk tangan sik nggih panitiane luar biasa. Lah niki persetujuan rumiyin nek Jawa kados niki napa malih bokong sak suku-sukune teles kabeh, berarti ngajine ya ora pareng dangu-dangu. Lho, posisi baju pun basah, nek dangu-dangu ya apa ora melar? Mboten. Ya wis, persetujuan sakmangke mandhap ngaos jam pinten kula niki? Jam gangsal. Ya Allah, munggah 2:30 mudune jam gangsal. Berarti ngajine 2,5 jam. Jebule warga Sirat mriki gragas-gragas. Ya, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae. Bukti nyata, sing salat 5 wektu jilbaban, sing ora salat yo jilbaban. Sing seneng maca Quran ya jilbaban, sing blas ora maca Quran ya jilbaban. Wong ahli sholawat dzikir mesti jilbaban, sing seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya sik. Jenengan ki keprok-ngeproki sapa? Jur ibu-ibu jamiah sholawat nariyah teng batin jur ngucap, ya Allah mumpuni aku wong wedok apik-apik jilbaban kok dipodhokke karo wong wadon sing gatelen. Berarti sia-sia dong kula lek jilbaban ora Yusartina. Ibarate ngeten niki, siang hari langit cerah, cerah tenanan niki mbah. Alhamdulillah. Bu Nyai nun sewu pangapunten, Romo Yai pangapunten, derek langkung jujur kemawon panci Bapak Ibu, alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyone aja ngece. Ki jenengan guyone kok ora percaya tak ulang meneh ya. Sakjane aku iki iso ngendheg udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan, udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Ben kersane Gusti Allah saweg maringi rejeki karo masyarakat Sirat. Wong gen kula mawon teng Temanggung mriko, sakniki aku wis dudu wong Cilacap. Temanggung. Teng Temanggung niku Jawa kawi jam 10:30 pagi. Dugi kula mangkat lebar salat zuhur teh si Jawa ageng. Ternyata kok Jawae mengintili kula. Dugi mriki Jawa tandane ya dipun paringi rahmat barokah Allahumma. Kotak infake sak mangke nggih Bu nggih. Kula tak pemanasan rumiyin wong niki bokonge do teles ngendikane. Dados niki pemanasan dan penggaringan rumiyin nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong sing jilbaban atine ngibadahe sae kok dipodhokke karo wong wadon sing hari ini ya gawe dosa padha-padha jilbaban. Jenengan sing wong apik ora usah cilik ngati. Ora njur kemudian jilbabe langsung diuculi, aja butuh gini aja. Karena ibaratnya ngeten niki, siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentang. Terang nopo? Sepisan malih terang nopo? Cuaca cerah terang glentang jenengan nitih sepeda motor. Lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Wong padang-padang ngapain nganggo lampu? Ning senajan lampu ning sepeda motor diagem siang hari niku mboten ketok tujuane kagem napa? Ya ora usah mawi lampu ning sepeda motor njur diperotuli. Soale napa? Soalnya senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah tujuane lampu teng sepeda motor jebule kanggo madangi pas malam datang. Semanten ugi ngamale kula jenengan. Hari ini amalane salat, ganjarane maca Quran, ganjarane salat jamaah, ganjarane maca sholawat dikumpul-kumpulake ora kena nggo nyalon lurah Sirat. Dikumpul-kumpulke ya ora kena nggo nyalon P3K. Soale napa pancen ganjarane ora ketok. Senajan ganjarane ora ketok ning alam donya dikumpul-kumpulake nggih ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Ning ya ora usah cilik ngati, kan senja kehidupan akan datang. Sing diwastani mati fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Nek wis kadung mati, jebule ora kena disangka, ora kena dinyono, Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa? Atau kula keri jenengan duluan nggih monggo. Kan wis tak walik niki. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken sak enak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar ning jero kamar. Alah sewengi dek ning jero kamar, rasane kaya mung sekedap. Soale napa? Dihiasi kesenengan. Walaupun 16 jam ning jero kamar rasane kaya sekelebat. Mergo dihiasi kesenengan. Wong aku wis pernah nyicipi. Mula bisa cerita. Ning sak susah-susahnya malam kata Imam Al-Ghazali juga malam pertama. Ning malam pertama ning mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ora karu-karuan, gelagepan ora nono kanca, ora nono teman. Nah, disitulah ganjaran sing dikumpul-kumpulake kula jenengan teng alam dunya bakal manfaat ketika senja kehidupan akan datang. Pramila arep golet sangu seake-ake ya sekarang ini mumpung di dunia. Karena kalau sudah mati hari pembalasan namanya. Mula solawat nariyah niku kula jenengan sedaya ken belajar istiqomah. Halo. Halo. Jenengan jumeneng ngadeg mboten napa-napa? Sampai jam gangsal ngadeg. Masya Allah. Lenceng kabeh nggih. Mudah-mudahan sehat walafiat. Sampai pun acara lancar barokah. Bu, kita diajak ngaji niku ben pirsa. Jebule wong pinter karo wong cerdas kuwi beda. Selama ini kita nganggepe niku pinter karo cerdas ya padha bae. Jebule pinter niku mergo dilatih, pinter niku mergo sinau, pinter niku mergo belajar. Tapi menawi cerdas niku mboten namung karena gen keturunan. Cerdas niku mergo dituntut karo keadaan. Bukti nyata, wong nek tes urip kados kula jenengan begini nih, nembe iso mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Jajal aku arep takon karo sing isih urip. Bu, Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Ah, berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung kalih ban bekas secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung ki jawabane wong pinter. Jelas dong. Bocah TK mun iso mikir ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi Lurah Sirat, rawuh napa mboten Pak Lurah? Ah, mboten. Pak Kiai sinten nggih? Kula ngerti. Ah, Pak Khaliq. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Tapi Pak Kiai Khaliq mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes. I do pakdel. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung, tapi Pak Kiai Khaliq ngapunten mboten saged berenang kecemplung blumbang. Blumbang emon blumbang jero. Dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku mergo belajar, akhirnya ngerti. Tapi nek cerdas niku karena keadaan. Hari ini kita tesi urip ngeten iki puteng daratan, meriksani ban bekas keton ora ketok nilene, ketok biasa-biasa mawon. Tapi kan enggalawase menungsa niki bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Teng alam barzah. Pelampunge nopo? Pelampunge ganjaran sing ketoke ora nono nilene, bahkan ora kena diijolke karo bondo, niku dados pelampunge kula jenengan, dados penyelamate kula jenengan, ya kuwi ganjarane berupa ban bekas. Dadi ke judule pengajian Jamiah Sholawat Nariyah Magelang manggen teng Sirat, judule adalah dugi dalem ditangleti karo wong mabuk ngaji karo mumpuni entuk apa? Nah niki sareng-sareng kula jenengan pribadi kula kali panjenengan badhe diajak ngumpulke ban bekas. Kira-kira kersa purun apa mboten? Purun. Ban bekasnya monggo naik ke panggung mriki satu kotak infak. Udan meneh. Ya Allah, berarti pancen ora kena sombong. Nek sombong ki diwalik. Nggih monggo. Niki asistene kula. Kotak infak niki adalah dalam rangka kagem kemaslahatan Jamiah Sholawat Nariyah. Sekedap, Bu, sekedap. Oh, semaput. Kotak infake mangke. Nggih, ada yang pingsan? Pak Banser kula nyuwun bantuan. Ampun sepuh, nggih. Yen pinarak lungguh wonten sebelah kiri mriki. Nggih, kotak infake mangke, Bu. Bu, kotak infake mangke sekedap. Kotak infake mangke sekedap. Nggih. Kersane kondusif rumiyin. Nggih. Saya amargi jumeneng. Ngeten. Man arafa nafsihi, man arafa rabbihi. Wong nek iso maca karo kemampuan badannya sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Pramila kula suwun, niki kan jenengan rawuh pun gasik nggih, Bu. Mpun rawuh gasik jumeneng ngadeg kudanan ra keduman senek lah niku. Gampang kelenger. Dados ngeten, umpami kok lek ngaos kalin dodok niku saged mboten nggih? Mboten saged. Karena basah. Ya, sekedap, sabar. Kaya wong demo bae sampean ki. Dodok niku tongkrong. Banjir mili. Oh, dados ada sungai di bawah bokong. Dados ngeten nggih, khusus kangge sing lansia utawi kagungan riwayat penyakit utawi panci radi keadaan kirang sehat. Kula suwun ampun maksa jumeneng. Panjenengan njur matur kados wau, wonten sing radi pusing sekedap njur ken pinarak medal saking kerumunan kersane saged kebagian lupa lungguhan. Ngaten nggih Bu nggih. Saestu niki ngaji nggih Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Termasuk sedekah infak sing badhe keliling menika nggih sesuai kemampuan. Mboten badhe nggih nambahi amplope mumpuni. Mboten kangge ganti dana pengajian, tapi niki kagem kemaslahatan Jamiah Sholawat Nariyah sudah dimulai tadi kotak infake saking kula. Jenengan ngerogoh dompet. Oh, ampun. Saya arahkan rogolah dompet duit sing paling sae. Duit sae dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Ngaten nggih. Sing kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih. Wong sepeda motore PCX. Tanahe ya berhektar-hektar, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah kok 2000? Kan isin karo wudele nggih. 2000 disolasi meneh. Duitnya sudah dipegang, diangkat ke atas duitnya. 5000, 10, 10.000, asing digegem 2000. Saiklase jenengan pun diangkat duite, tempelaken teng bibir. Mboten nggih dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki kula sak keluargi sehat walafiat. Enteng lakoni ibadah, dijauhaken saking rubeda, ditebiaken saking macam penyakit, ditebiaken saking sifat sing dolim. Kula sekeluarga sehat walafiat, rezekine lancar barokah, anake kula soleh solehah, kabeh hajat saged diijabah, artone dicemplungaken. Ngaten nggih. Sing kagungan penyakit ndonga sesuai napa hajate jenengan. Sing dereng diparingi jodoh monggo ndonga sesuai hajate panjenengan. Sing pun kagungan keluarga ndonga sing sae-sae kangge keluargine jenengan lantaran sedekah infak dinten menika. Ngaten nggih Bu. Sampai ngenjing dina kiamat niku arta kok ditasarufaken kangge kemaslahatan Jamiah Nariyah. Jamiah Nariyah Magelang tetep mawon jalan amargi lantaran sedekahe panjenengan, maka niku arta nderek ndonga sesuai hajate panjenengan dinten menika. Allahumma. Monggo kotak infake pun pareng muter keliling kali dipun solawati, kersane lek sedekah pun dipun paringi berkah saking ngarsane Allah, yo nambahi syafaat kangge mahabbah. Amin Allahumma. Bak ning saking kardus kena udan ya teles kabeh sak arta-artane. Ya wis ora apa-apa, kersane telese banyu udan menika kanggo saksi pilih panjenengan lek sedekah menika saestu dipun catet wonten ngarsane Allah kangge menjauhkan kula jenengan sedaya saking siksa api neraka. Allahumma. Amin Allahumma. Mula senajan sing sedekah sesuai kemampuan namung maringi 2000 utawa kok gede-gedene gangsal ewu ya ora usah cilik ngati. Sing maringi arta kathah ya ora usah mawi ndadekno kemaki. Soale napa? Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, ternyata salah satunggaling perkara ingkang dipun sembunyiaken kalian Gusti Allah nggih pun menika kata maridho fi taati. Ternyata Gusti Allah menika menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Jebule Gusti Allah niku paling ridho nek panjenengan nglampahi amal soleh, amal ibadah kangge meningkatkan ketaatan. Anamung nuwun sewu, ridho niku benten kali ikhlas. Ikhlas niku adalah ketulusan niat dan pamrih ora ana ning jero ati. Menawi ridho niku adalah persetujuan saking perilaku atas keikhlasan teng sakjroning ati. Dados ikhlas niku adalah penggaweane, ridho niku adalah tujuane. Nek cara Cilacap ridho niku artine bombongan. Cara kene apa ya? Bombongan ki sik bombongan. Lega-lega. Kok gelo? Lega kali gelo ya beda. Gelo ki mangkel, gelo ki sakit ati gelo. Lega-lega. Lho wis diarani ikhlas kuwi beda karo ridho kok ridho ki ikhlas. Bombong. Sami bombongan. Wis pokoke bombongan lah ngono kuwi atine legan. Legan sih piye ya? Menawi teng Cilacap bombongan kuwi ya ridho. Mboten napa nek ridho niku napa? Oh aleman. Oh nek teng mriki bombong niku artine aleman. Oh. Berarti pengucapane padha ning artine beda. Nek tenggen kula sampean empun ikhlas, ikhlas mboten namung ikhlas, kula empun bombong atine. Saestu pun bombong ditinggal bojo kula. Bombong dhewe, bombongan maknane beda. Bombongan ki aleman. Bombong niku bangga. Contoh ya, nek cengerong nggen kula nek rondo ditinggal sedo. Pamane nuwun sewu ngucape, ya Allah, kula niki saestu pun ikhlas kula. Ning saestu kula kok dereng bombong, amargi kula niki tesi ketonen mawon karo bojone kula. Utawi nuwun sewu malih, kula pun ikhlas niki tanah kula kula sade. Saking ikhlase kula nggih pun bombong, pun lega ngaten niku. Lega. Lega, lega. Ya oke. Berarti saniki pun pirsa maksude nggih. Biyen pas kula badhe teng Indosiar kula pamit kali gurune kula 2014 biyen. Kali Allahu yarham al-maghfurlah Kyai Marzuki niku gurune kula sing damel kerangka materi pengajian adalah bapake kula. Sehingga pas kula pun katimbalan kalian Indosiar supados lomba, kula sowan tenggene gurune kula amargi dadaan. Kiai, kula badhe nyuwun idi pangestu, nyuwun tambahing barokah. Kula niki kepilih supados makili Cilacap lomba dai teng Indosiar. Niki kula sampun nyepeng tiket stasiune niki mangke kereta api mangkat jam 3 sonten. Kula nyuwun tambahing barokah pangestu. Lah kiai kula ngendikan, kowe santriku kok arep tampil didelok karo wong sing Indonesia Raya. Ngapurane mumpuni, aku ki gurumu, kowe kuwi santriku, aku ngerti kowe kuwi ra ndek keluwihan apa-apa, jenenge santri ki isine kurang tok isine. Lah kok sampean arep ceramah lomba ning Indosiar, ngapurane sampean pamit karo aku ikhlas sampean mangkat ning aku ora ridho. Aku ikhlas tuluse ati ngecul kowe mangkat maring Jakarta lomba ning atiku ora lega. Ngaten niku yaine kula. Lah kula tanglet, mboten lega dos pundi yai? Ikhlas kok mboten lega? Ya aku ikhlas saestu mergo sampean ki arep makili Cilacap, aku yo nderek seneng. Ning aku kok kurang ridho, malah kula niki yo ora bombong. Aku ora lega, soalnya aku kuatir bocah cilik sakmono si 17 tahun kok arep ceramah ning Indosiar. Ya wis rono, kowe mangkat nganggo modal ikhlasku ning aku ora bombong, aku ora ridho, aku ora lega. Ngono ki mumpuni rungokno. Kok nggih mumpuni. Kula ya ora wani ngucap kados niku teng jenengan. Wong kula niki wong enom. Dados ikhlas niku tuluse ati. Ridho niku ACC nek cara basa wong keren kuwi. Niki kula gawe skripsi wis ditandatangani karo dosen. Berarti keseluruhane niku pun sempurna lek ndamel mergo sing akhire ditandatangani di ACC. Dadi ridho niku artine di ACC. Lah Gusti Allah menika jebule ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, ternyata kata meridho fi taatin, menyembunyikan ridhonya di dalam arane taat kelakuane kula jenengan ibadah. Mula saking pun menika ibadah niku dibagi kalih. Wonten amal ibadah ingkang ketoke ganjarane gedhe, ana amal ibadah ingkang ganjarane ketoke cilik. Ganjaran amal ibadah gedhe, salat 5 wektu, puasa, zakat, umroh. Aku direwangi. Ben mikir bareng-bareng. Tak paringi pirsa ya. Wong gampang kelenger niku gara-gara ning ngadeg meneng bae iki. Iki tenanan. Niki tak paringi pirsa. Wong nek upacara dados peserta upacara kan kata sing pingsan. Niku mergo keadaane ngadeg ngeyeyer, mboten gerak, pikirane melayang-layang, gampang delosor iki. Heeh. Tapi benten nek kali kula mumpuni, Mumpuni ceramah 2,5 jam utawi disun 3 jam, insya Allah boten gampang kelenger. Soale napa? Gampang karo jalan ngene iki, karo mikir, akhirnya otak niku berjalan. Dadi ora gampang kelenger wong nampani amplop barang. Mulane lek ngaji mikir bareng-bareng. Ganjaran ngamal ngibadah kuwi ana dua. Ibadah sing pertama kuwi ibadah sing gede-gede ganjarane kayata sol, ha, po, za. Kuwi ganjaran sing gede-gede termasuk bangun masjid, modale gede, yo sing digawe barang gede, ganjarane juga langkung gede. Niku ganjaran sing ageng-ageng, ibadah sing gede-gede. Nanging ya ana ibadah ingkang ketoke ganjarane cilik-cilik. Contoh mindahke watu saka dalan, watose mbok nganti nibokke wong. Kemudian senyum karo tangga, sedekah karo tangga, niku sedekah cilik-cilik, ganjarane ketoke ya cilik-cilik. Saking cilike menika lek sedekah sampai diwastani tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan, laka sedekah, niku diarani sedekah. Pramila Kanjeng Nabi ngendikaaken arba'atun min kanzil jannah, ternyata swarga kuwi duwe 4 tabungan, 4 perbendaharaan. Basa Cinane tabungan niku celengan. Cel cel. Nah ngono. Ngajine dadi semangat. Celengane sebelah kono. Sallu ala Nabi Muhammad. Napa niku celengane swarga? Ingkang kaping sepisan diwastani ikhfaus sedekah. Saya ulang, ikhfaus sedekah. Lek ceramah mergo udan, Bu, kula nggih harus semangat membara. Jenengan rawuh wonten mriki mawon kudanan ya ikhlas to, Bu? Ikhlas ning lega napa mboten? Ah, niki pokoke jos niki. Ya ikhlas tuluse ati, ya ridho. Ridhone napa? Lah nek ora ridho, ikhlas-ikhlas tapi kan mulih bali. Ikhlas ning udan primene mulih. Tapi kan jenengan ikhlas ya njur ridho, kudanan tetep mawon. Nyepeng payung mantolan teles mawon sampai sungai di bawah bokong ya dilakoni. Niki ya ikhlas ya ridho, mudah-mudahan dicatet tenggene ngarsane Gusti Allah, andadosaken berkah kula jenengan slamet donya akhirate. Allahumma. Allahumma. Lanjut. Heeh, kuwi jenenge drone. Drone kok montor mabur. Niki ya wis dadah-dadah ra apa-apa, dadah-dadah. Mlebu YouTube jenengan. Lek niku. Heeh niku drone ya ora ono, ya montor mabur bener. Mong ora ono buntute. Nggih nek niki ora kena ditembangi, motor mabur njaluk nek ora dikei saka. Ora kena ditembangi ngono. Pokoke kabeh sing do usaha ikhtiar nyambut gawe rezekine barokah kabeh. Allahumma. Lanjut. Terus ikhfaus sedekah, celengane swarga adalah menyembunyikan sedekah. Ikhfaus sedekah, sedekah diam-diam. Menawi badhe ditulis mestine bukune ya teles ya, Bu. Lah berarti jenengan ngaos niki mboten ngasta buku. Mboten ngasta pulpen. Lah mbetone napa? HP. Wis ora apa-apa pancen saiki zamane zaman HP. Bayi lahir mawon nyekele. Mbah-mbah mari ngalas yo sangune. Ora masalah, sing penting HP-ne manfaat nggih, Bu. Soale ngapunten, hari ini nek jenengan kok empunya peng HP, ngaji mboten namung solawat nariyah, ngaji karo Kiai sinten mawon saged dipirsani lewat kantun milih kiai sinten, malah seneng lek ngaji karo sapa wae iso milih, ora mawi dadak ngamplopi. Nggih to, Bu? Mung kula titip pesen sing dok padha NU-ne, monggo midhangetaken ngajine Gus Kausar, Gus Baha, Gus Yusuf Tegarejo Magelang, kiai-kiai NU yang kalau di sini kok ada Muhammadiyah, badhe midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, nggih monggo. Sing terpenting, oh ya dadah sih, ya Allah Gusti Pangeran. Ujarku mungkit kuwi ya ora desa-desa amat ngono kuwi ya. Jebule ya nyata, oh iya dadi artis kabeh nggih, Bu, nggih. Ya Allah, nyesake tenan ra pernah mlebu TV. Nggih, kula mlebu TV muat. Soale sesuai amal dan perbuatan. Lanjut meneh tekan apa dadi lali aku ya. Oh iya, jaman sakniki jenengan badhe midhangetaken kiai sinten mawon monggo. Sing terpenting nek wis ngaos karo kiai-kiai gede sing teng YouTube, aja njur jenengan nyepelekke karo ustad-ustad bunyai-bunyai teng dusun. Kadang-kadang lebar ngaji umpamane karo Mumpuni, njur jenengan bandingke karo Pak Ki Kholil. Ngaji karo Ki Kholil ngantuki banyak sumpah. Isorane grendang-grendeng ora genah. Ngantuki banget. Yo jenengan aja bandingke kiai panggung dengan kiai kampung, itu namanya ndak apple to apple. Ya iya, ndak seimbang. Justru antara kiai panggung kali bunyai kiai kampung, derajatnya lebih mulia kiai kampung ketimbang kiai panggung model kula. Ayo tepuk tangan sik rapopo. Soale nopo? Justru kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Kula ulang, asyhadur ruh, sekali ndonga dungane paling caket kali Gusti Allah. Amargi napa kiai kampung bunyai dusun kok menawi ndonga paling caket kali Gusti Allah? Sebab kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Kula wastani tombak utama, nyatane ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Iso ngerti syariat ngibadah mergo kiai kampung. Nggih to, Bu? Kiai kampung bunyai dusun sekali mucal ngaos niku mboten nonton rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos namung setunggal, masjide tetep kangge salat jamaah, langgar musala tetep kangge salat kangge rutinan, dan anak-anak teng kampung tetep ngaji teng madrasah teng TPQ. Niku tok pamrih kiai kampung. Mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin kagungan akun Facebook Pro, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin mlebet lomba dai Indosiar. Tanglet niku kali Kiai Kholil, mboten kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Loh, niku kudu ngece. Justru kiai-kiai kampung dengan kesederhanaannya menghindari hingar-bingarnya mewah dunia niku sing marake asyhadur ruh, sekali ndonga-dongane paling caket karo Gusti Allah. Kula kali Ki Kholil amplope gede, amplope Mumpuni. Tapi masalah ampuh donga luwih ampuh dongane Ki Kholil ketimbang dongane Mumpuni. Tepuk tangan sik. Aku dikeproki pantes. Ono wis gedhe to ndak dadi perintah keprok barang. Mula aja nyepelekke Pak Kaum. Pirsa Pak Kaum? Pak Mudin, Pak Mudin. Cara mriki Pak Kaum napa? Sami. Cara Cilacap Kayim. Cara teng Pemalang Brebes Tegal Lebe. Menawi mriki mudin niku Pak Kaum. Aja nyepeleke Pak Kaum. Pak Kaum niku minimal pernah ngaos kali bunyai kali Pak Kiai, minimal pernah ngaji karo guru. Jajal nek Pak Kaum kok ora pernah ngaji, bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem piye jajal? Ngalamat. Mula jenengan sak niki kagungan HP ngaji kali Kiai sinten mawon monggo. Ning kula titip pesen napa malih sak niki Bunyai Hajah Akun Fatat. Nggih, nun sewu. Biasane dipun timbali Bunyai Fuatat, nggih ngapunten Bunyai Fuatat. Zaman sakniki masyarakat niku lagi sering simpang siur. Contoh poso Rojab mawon bingung. Arep sakniki apa ngenjing? Lah kula wingi niku meriksani tanggalan NU Bunyai Fuatat. Teng tanggalan NU online niku tanggal 1 Rojab dinten Senin ngenjing. Lah tapi karena kula pun poso kawit akhir Jumadil akhir wingi, njur kula sing akhire poso pun kalih dinten niki aku niati ngeten wis pokoke entah sakniki utawi ngenjing wis tak niatke dalam rangka mulyake bulan Rojab. Kersane kula awake piyambak keluarga lan masyarakat ya entuk berkah Rojab. Sing sakniki pun poso ya padha bae saene. Sing ngenjing poso nggih monggo wong nderek kiai. Ngaten to, Bu? Napa malih Bunyai Fuatat jenenge ibu-ibu niku seringe heboh Bunyai. Kadang-kadang napa malih sakniki nek mriksani NU sing teng inggil malah do ribut sing teng dhuwur, NU sing teng inggil lagi keterpa angin. Lah kula kali jenengan NU sing ngisoran ya ora usah melu keterpa angin. Tetep muslimatan, tetep tahlilan, tetep yasinan, gitu Bu? Tetep rutinan, tetep ziarah kubur, tetep dibaan, tetep albarjanji. Ora usah direksi A, direksi B. Justru dengan hari ini mari Bunyai Fuatat, kiai-kiai dusun kita jadikan role model, kita jadikan idola. Justru dengan kita menjadikan kiai-kiai kampung idola, malah justru urip tambah berkah kanggo dusune. Allahumma. Tepuk tangan rumin kangge jamiah sholawat nariyah. Matur nuwun. Saestu kula malah sowan teng mriki mboten nonton niatan nyeramahi jenengan. Kula belajar saking panjenengan manahe ikhlas, sak tingkah lakune ridho bombong lega. Muga-muga kula nderek jenengan sareng-sareng kali Kanjeng Nabi kempal teng swargane Allah. Amin Allahumma. Lanjut malih ikhfa'us sedekah, celengane swarga adalah menyembunyikan sedekah. Memang leres saking salah satunggale sifatipun Gusti Allah nggih pun menika al-ghani yang artinya Gusti Allah maha kaya raya. Di antara kita ada orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi wong sing diluwihke dunyane ya ora usah mawi dadi tinggi hati. Buah pepaya, buah kedondong yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai 26 gak usah sombong dong. Sing umroh tiap tahun haji berulang kali gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Yang jadi bupati gak usah sombong Ti. Sing dadi camat ora usah sombong Mat. Sing dadi kapolsek gak usah sombong. Sing dadi lurah ora usah sombong Lur. Kenapa ora usah mawi sombong lho ngapunten, justru semakin sugih kita semakin paham jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe pertinyi ini, pertinyi wong sugih ki wong sing kepripun? Wong sugih niku blonjo sehari-hari ping 30 dina sebulan, hasilnya ketemu piro per bulan dibandingke karo jumlah pendapatan tiap bulan. Kok jumlah pendapatan tiap bulan iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, niku diarani wong sugih. Contoh, belanja kebutuhan dina-dina nggo bumbung dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, bayar listrik, setor arisan, setor urunan muslimatan, setor urunan solawat nariahan, kanggo kondangan sedina jatah belanja ibu-ibu mungkit kuwi 300.000 per dina. Ki 300.000 sedina cukup napa kakean? Kakean? 300.000 kakean? Oh, wong wadon sirat ki ora kena diajak kompromi. Misale kula matur jatah blonjo sedina 300.000, aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben mengko tekan dalem jatah blonjone jenengan ditambahi. Dadi 300.000 ki ora mungkin. Ya wis, subhanallah. Ana sing moto. Dadi 300.000 kakean. Ya wis, sedina 1.000 cukup. Oh, nika ibu-ibu sosialita kurang. 300 kakean, 100 kurang ki repote takon karo ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri ngono kuwi pancen. Dadi 300 kakean, 100 kurang, sedina 200.000 cukup. Oke, cukup. Dadi 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Jadi nek ana wong warga masyarakat mungkin dalam satu bulan pendapatannya kok 5 juta lebih atau mendekati 6 juta per bulan, kuwi diarani wong sugih. Dalam mboten nonton sing blonjo. Kayak napa? Ora ndak. Lah jenengan ki rondone ikhlas tok napa pun ridho? Alhamdulillah pun ikhlas kali ridho. Lah ki ngajine kan dadi entuk niki. Ikhlas niku tuluse ati, ridho niku adalah tujuane ikhlas niku wau. Dadi nek wong wis ikhlas biasane ya mesti ridhone kuwi ngatut niku mesti. Pramila jenengan ya ikhlas ya ridho. Ikhlas udan tapi kan wong basah ya mestine mulih. Lah tapi kan jenengan ridho kali opo ketetapane Gusti Allah lega sing akhire jenengan tetep jumeneng wonten mriki. Anu ngomong-ngomong jam pinten niki sekarang? Jam? Oh masih jam 2. Jam 2. Serapopo aku dimpinteri karo wong sirad. Mudah-mudahan sampai punah acara lancar barokah Allahumma. Dadi wong anggere sepulane kok jatah blonjone 200.000 per dina ping 30 dina ki 6 juta. Nek ana wong pendapatan per bulane kok 5 juta lebih ki diarani wong sugih. Soale yo kudu bersyukur sakniki Bu, suamine jenengan usaha napa kemawon. Guru TK Bu, sewulan mung 200.000. Guru TK niku. Guru honorer sewulan 400.000. Wong kula niki gadah TK tenggene Cilacap nggen tanah kelahirane kula. Ngapunten Ibu Nyai Bu Atat nun sewu. Kula badhe nderek matur radi unik tapi kula nyuwun diberkahi Bu Nyai. Kula niki wong NU. Ning TK-ne kula TK Aisyah. Sik aja surak-surak jenengan iki. Aja gugupan menghakimi jenengan. Begini ceritane, kula ndamel gedung punyai. Gedung niku ijazah saking guru kula Allahuyarham Mbah Ki Marzuki niku ngendikaaken pingin sanget kagungan gotaan kangge mulang santri-santri. Mergo lare santri nek ngaos teng musala kali masjid niku jur grujaan kadang-kadang beto najis sak piturute. Akhire kula kendamel gotaan. Bareng pun dados kiai kula memang sampun kapundhut. Akhire kula pasrahke teng masyarakat. Monggo Badhe nggih kegiatan muslimat, anak IPNU PPNU, kangge acara seminar-seminar mangke saged kula danani kersane lare IPNU PPNU niku kreatif niate kula. Bareng kula pasrahaken teng NU kali teng masyarakat, jujur mawon, Bu Nyai, kok radi lambat respone. Akhirnya kula jorke mawon, wong sing penting pun kula pasrahke. Ternyata ujuk-ujuk tiba-tiba dog-dog. Ayo tiba-tiba ngono kuwi. Tiba-tiba tenggen kula datanglah Aisyah dari Muhammadiyah. Ibu-ibu Aisyah ngendikan, "Mbak Mumpuni, nyuwun pangapunten, kok kula mireng niki gedung jenengan dipasrahke nggih masyarakat. Kami TK Aisyah kebanyakan murid tapi kurang gedung. Saumpami kami menika pinjam gedung untuk mendidik anak-anak TK Aisyah, pareng nopo mboten?" Akhirnya kula musyawarah kali keluargi, akhirnya menghasilkan dan hasilnya saya sampaikan, "Ngapunten, Ibu-ibu Aisyah Muhammadiyah, kami ini orang NU dan kampung saya itu 99,9% NU kabeh. LDII hanya satu keluarga saja dan yang satunya lagi satu rumah niku tiang Kristen. Terus niki amale wong NU kabeh. Tapi jenengan badhe menempati gedung kami, ya sama saya izinkan, kami izinkan, asalkan dengan syarat walaupun gedungnya TK Aisyah, tapi gurunya dari muslimat dan amaliyah yang diajarkan adalah NU." Saya ngasih syarat rada berat. Ujar kula ben Aisyah ben mboten langsung nerima, rada mikir meneh. Lah, kok malah ibu-ibu Aisyah dengan begitu bijaksana malah ngendikan, "Mboten napa-napa, Mbak Mumpuni." Loh, mboten napa-napa pripun? Niki malah dadi bunglon mengko tekane, Bu. "Mboten napa-napa, Mbak Mumpuni, justru ini adalah satu kolaborasi yang sangat sae teng zaman akhir ngeten niki supaya antara NU dan Muhammadiyah niku adem ayem tentrem. Justru niki kolaborasi antara NU dan Muhammadiyah, TK-nya TK Aisyah, gurunya muslimat dan amaliyahnya NU." Alhamdulillah. Oh ya, matur nuwun. Ora nyono dikeproki barangan. Kayak nglepeki doro. Alhamdulillah, Bu Nyai Ibu Atat, saat menika sudah sekitar 6 tahun lebih kula meluluskan anak-anak TK Aisyah beramaliyahkan NU dan berguru muslimat. Nyuwun dongane muga-muga istiqomah. Sehingga kula pirsa piyambak, Bu Nyai, ternyata guru TK sebulan gajinya cuma 200.000, guys. Lo diundang soalnya kayak nyeramai bocah TK. Padahal guru TK niku berat banget loh, Bu. Kula nembe salam bocah TK padha pating pecicil banget. Ono sing rebutan wadah wedang, rebutan jambak-jambakan. Ono sing salto kok karo kayang jajal, Bu, ya Allah. Aku mawon ya sing delok ngono kuwi rasane ki ati ya Allah bingung pripun arep ceramah. Akhirnya kula ngucap karo bu gurune, "Bu guru, iki lare-lare dikondisikan dulu biar iso aku ceramah dengan gampang." Bu gurune langsung maju ting ngarepe kula, langsung ambil alih keadaan. "Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh." Dep bocah meneng kabeh, Bu. Aku mboten pawange iki. Bayangke, Bu, jenengan ya didik bocah SMP sak nakal-nakale iso nalar cah SMP. Cah TK, Bu, pipis ning sekolah sing nyewoki gurune. Nangis sing ngeneng-ngenengi gurune. Larene iso pinter nyantikan yo lantaran gurune, nggih to? Lho, guru TK kok sewulan 200.000 jajal. DPR RI sebulan gajinya 110 juta. Arep nggo ngapa? Bareng-bareng ki, bareng-bareng, bareng-bareng. Guru honorer sebulan 400.000, DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Ya ora pas nek arep 10 juta arep nggo ngopo? Ora pas. Yo pamburine baleni. DPR RI sebulan gaji 110 juta, arep nggo ngapa? Lurah ning gene Magelang paling gede-gedene sebulan gaji niku 5-6 juta per bulan. Lho, tunjangan kos-kosane DPR RI sebulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap? Ora iri pancen jatah ki dhewe-dhewe. Justru semakin kita sugih, Ngertos tanggung jawabe. Zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terikat keadaan dan kemampuan. Tapi sodakoh tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, monggo. Sa apik-apike sodakoh linafdil hayah. Sing kena kanggo nyambung nyawa. Mohon izin kalau di sini ada yang Muhammadiyah, Aisyah. Kami orang NU itu identik dengan itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Sami kali mriki. Tuku motor anyar selamatan, gawe omah. Anake sunatan, anake rabi, anake meteng, meteng meneh. Nek selamatan cara piyai mriki diwastani napa? Selamatan. Nek cara Cilacap nggen kula kepungan. Sami. Lho mau ora jawab kepungan. Ora kreatif banget. Bareng kula dadi wong Temanggung nembe setahun 8 wulan, kula nembe ngertos teng mriku diwastani bancaan. Bancaane Kyai Temanggung khusus nggen mara sepuhe kula, akhinal kiram Rama Ki Haji Usman Ridho, ki cilik ireng mrongos kene iki mantu kiai iki. Punya ibu atat derek gujeng. Kadar mantune Ki Usman kok pamer. Sallu ala Nabi Muhammad. Anu apa miki ya? Bancaan tenggen mara sepuhe kula Menayu Kecamatan Bulu niku ndamel nasi megono, Bu. Nasi megonone beda karo nasi megonone Pekalongan. Nek nasi megono Pekalongan adalah gori, tahu gori enggak? Gori niku gori kok nangka beda. Sik kok ketewel barang sik niki. Sing tesi pentil kuwi babal. Ya Allah, akeh banget sing kudu dibahas jebule, Bu. Sing tesi pentil babal. Sak kakenge babal kuwi gori. Gori niku lagi enak-enake dimasak niku. Mung dirawis mawon campuri godhong so dioseng. Wih, enake pol. Lawi-lawi gori kok santeno klopo, gorengno gereh karo nyambel terasi, tanduk ping 3,5 kuwi ya Allah. Jadi pingin cepet-cepet mulih toh. Rono mulih. Aku tak nusuli. Lah gori niku sing lagi enak-enake dimasak. Sak kakange gori alias nongko remaja niku ketewel. Lah tewele wis mateng jenenge nongko. Ki ana dhewe-dhewe. Lah gorine wong daerah Pekalongan nasi megono adalah diparut, dicacak, dirawis sampai remuk niku diparutne klopo, bumbune kencur niku nasi megono Pekalongan. Lah nasi megono ning nggen mara sepuhe kula Menayu adalah urap lembayung karo kacang panjang dikuletno sego. Pertama kali kula nyicipi pas Muharraman aku batin, ya Allah jeblek pangane mung ngene tok. Ini ngilate wong remaja kira nyambung. Soale ilate remaja nek ora seblak ya ora enak. Akhire pancen rata-rata wong slametane NU niku katahan daharan sing dimasak jur malah basi nggo pakan ayam. Tapi kan ayamnya dadi urip. Loh, berarti tetep wa khairu sedekah linafdil hayah. Saapi-apike sedekah adalah sing kena kanggo nyambung nyawa. Nyatane ayame ya diwelas asih. Esuk nyicipi apa sing dipangan karo majikane. Nggih to, Bu? Lho, Kanjeng Nabi niku dawuh welas asih sira karo seluruh isine wong ataupun penghidupan ning alam dunya niki amangka Gusti Allah sak penduduk langit ya bakal welas asih karo sira. Ning ngapunten sangat badhe ndodok. Mboten pun saya. Allah jujur mawon. Ngeten, saya punya trik, Bu. Niki kersane panjenengan sukune mboten saya. Sukune kanan kiri kali diputer ngeten iki nggih. Nggih, niki kangge kersane merangsang tetep sadar. Niki wong gampang pingsan niku kan kanan mboten gerak, Bu. Kali diputer ngeten iki. Nggih, nek kula ya ora samawi muter ngene. Masa bunyai kok goyang ngebor kaya repot. Kali diputer ngeten iki, monggo. Sukune nggih kali ngeten iki. Kersane jenengan tetep sehat niki, tetep jenengan sadar amargi pun saya jawah lan sak piturute. Alhamdulillah pun tingkas kawit tau nggih Bu nggih. Pance ora tak gople teng kula ben kersane mandek ya mandek dhewek udane. Kan aku mau wis ngomong aku iso ngendhek udan, sampean pasti ora percaya karo aku. Lah mau sedurunge aku teko mbok udan deres. Lah ya sampai kula saderenge munggah ya udan. Bareng kula munggah kan terus terang. Terus terang ku katakan. Ya alhamdulillah. Sukune kali diputer ngeten niki mboten menapa wong kula ngajine ya karo santai. Kan kula mau menyampaikan hadis Kanjeng Nabi arbaatun, berarti ana papat nembe siji mun durung rampung. Niki yakin sampai jam gangsal. Salat asare berarti 5:30. Iya Allah. Modele wong sira, Nduk. Menawi salat asar 5:30. Oh mboten, nggih mun samangke sak cekape nggih Bu nggih. Lanjut malih tekan napa miki ya? Oh iya. Wa khairu sedekah linafdil hayah. Saapik-apike sedekah sing kena kanggo nyambung nyawa. Mula sing sugih silakan sedekah karo bandane. Ra duwe bondo, ra duwe daharan, apa malih tiyang NU niku identik mesti kepungane rada gedean. Sing gedean malih slametan kenduren sing ana nasi tumpeng karo ayam ingkung. Mriki yoten? Nggih sami. Sing ora sedekahan gawe slametan nasi tumpeng ayam ingkung nggih mboten napa-napa. Wong memang kuate lan memang kemampuane wong ki dhewe-dhewe. Saumpama sing gawe nasi tumpeng ayam ingkung itu cuman isine makna filosofi. Filosofine tumpeng kuwi bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor niku minangkane urip ning alam donya ki kaya ngisore tumpeng, melingkar muter ngono tok isine urip. Ngibadah, kerja, golek jodoh, golek rejeki, srawung karo keluarga, srawung ka masyarakat. Isine mung ngono tok ketemune. Ning lancip pucuke madhep dhuwur iku lek muter dina-dina kabeh golek ridhone Gusti. Mula jodone nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge mungkit niku sikile ditekuk apa slonjor? Ah ditekuk. Nek slonjor berarti sikile semuten. Heeh. Ora apa-apa sing ning masjid niku sing lagi selonjor langsung ditekuk sukune. Ora usah ditekuk ora apa-apa, Bung. Dudu ayam ingkung kok jenengan ki slonjor kemawon ora apa-apa. Sing ditekuk niku ayam ingkung. Kan model ayam ingkunge ngeten, Bu. Sikile ditekuk ki nggambaraken wong sujud karo Gusti Allah. Dadi tumpeng dina-dina muter ning alam donya golek ridhone Gusti Allah ya sujud. Salat niku makna filosofine nasi tumpeng ayam ingkung. Lah panjenengan kok mboten damel nasi ayam tumpeng menika wau diganti mentahan apa boleh? Boleh. Sakniki kan onten acara anyar slametan mentahan nggih Bu nggih. Nasi tumpenge dadi wos mentah, ana tigane, gula kopi teh, ana kecap minyak goreng. Ayam ingkunge diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate wa khairu sedekah linafdil hayah nggo nyambung nyawa sampai sing ora duwe duit sama sekali babar blas, maka saking murahe sedekah teng agama Islam jen Nabi dawuh tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika laka sedekah, senyume jenengan karo wong liya karo saudarane niku adalah sedekah. Sing ora duwe duit ora duwe bondo seneng senyum ning ora senyum dhewe. Senyum niku maksude murah senyum, takon grapyak, seneng nyapak karo wong kuwi jenenge sedekah. Dadi sing ora duwe duit nggo sedekah, ora duwe bondo kanggo slametan, monggo nyengir. Nah, niku langsung praktek jenengan karo kula sedekah sampai Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang senang sedekah dengan ayat Quran langsung ing tubdus sedekati fani'imma hiya. Sedekah yang diumumkan itu baik. Saniki kan sering sedekah diumumaken. Si A segini, si B segini, apa boleh? Boleh. Niatnya untuk apa? Untuk syiar, sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucring, jelantir, koyo upil kudanil. Soale kadang-kadang si pelit nek krungu ana wong sedekah, bukannya hatinya tergerak, malah dhek njur ngomong olok karo nyidro. Dalam aja ngarani wong kene. Umpama niki ternyata sedekah pengajian hari ini dari panitia warga jamaah sholawat nariyah niku terkumpul dana nanggap mumpuni 40 juta umpama. 40 juta, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan yang 35 juta mutlak dari jamaah sholawat nariyah umpama. Yang 5 jutanya mutlak dari Kiai Kholil umpama. Umpama. Ini bagi Kholil melarikan diri. Berarti urung dijaluki 5 juta wis kesah tindak rihin niki pun pucet. Umpamane niki, oh jebule Pak Kiai Kholil maringi gangsal juta pribadi. Heeh, kan do krungu niku. Niate kalau buat siar sugesti itu boleh-boleh saja. Soalnya terkadang si pelit bukannya nek krungu ana wong sedekah atine tergerak nderek sedekah, tapi kadang-kadang nyidro. Jare maringi mung 5. Leh. Aku nek dadi Kiai Kholil nek maringi 10 kali lipate. Umpamane kadang-kadang ngono si pelit ngomong ngono kuwi wis ora sedekah, atine ala senenge gawe cidra. Ana wong kene ngono kuwi? Wonten? Wonge mangkat wonge. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Sorry ye. Warna coklat. Kerudung coklat ora mung mumpuni tok. Jenengan termasuk kok ngarani. Dadi wong pelit senenge nyidra ora gelem sedekah, kerudunge warnane coklat. Oke, klambine warna? Sing cetha, wonge jagong apa ngadeg? Oh, pernah weruh aku. Baru kali ini ya ana pengajian dan bunyaine nggo tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Mulane nek sedekah diumumkan itu boleh asalkan untuk syiar. Tapi nek sedekah disiarkan kok malah samar-samar, kuatose campur karo riya, campur karo pamer, maka Gusti Allah nglanjutaken pangandikanipun, maka sedekah diam-diam jauh lebih baik. Tindak karing gone yatim, nggawa duit 20.000 aja mumung haram tok. Mumpung ajeng Ramadan, Rajab niki jenengan tindak maring gene cah yatim 2 minggu sepisan nyangking duit 20.000. Rasa mari konangan sapa-sapa, paringaken karo cah yatim. Aja krungu sapa-sapa ya. Aja ngerti lelekmu. Engko karo lelekmu dijaluki duit. Paring gone rondo ning rondo tuwa. Karo nyangking gula sembako sak piturute. Mbah, aja krungu karo putrane jenengan kowe. Akene krungu karo putrane jenengan dijaluk. Sedikit kanggo jenengan. Lah niku ikhfaus sedekah. Sedekah diam-diam niku jenenge celengane swarga. Jenengan wis duwe celengan sing sedekah gede-gede ora apa-apa. Pak DPR, Pak Lurah, Bu Nyai sak piturute. Sedekah sing ageng-ageng kita tahu malah jadi motivasi. Lah kula jenengan duwe celengan swarga, sedekah diam-diam. Mula ana sing sedekah karo digegem kan niku sedekah diam-diam niku. Dadi lebete arta mboten pirsa isine pira jebule wis jam 4. Pun cukup nggih? Nggih, pun cukup. Sing dereng ya nanggap dhewe ngono. Heeh, soale niki pun radi lumayan sayah jenengan anggen jumeneng. Nggih, muga-muga kula panjenengan sedaya lek ngaos dinten menika sesarengan jamiah sholawat nariyah saged kelampahi istiqomah, sehat wal afiyah, keluarga sing mawaddah warahmah wasakinah, pun paringi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Nggih, ngaos boleh ngaji jumeneng ngadeg ning aja ngrusak tanduran ngono kuwi. Jek. Ora apa-apa, ning mangke sabar. Setelah doa nggih Bu nggih. Ya Allah aja ngrusak tanduran ngono. Sekedap doa badhe dipun imami kalian Ibu Nyai Hajah Fuatat kagem nderek amberkahi doa pengaosan dinten menika. Bu Nyai, sumangga nyuwun tambahing pangestu, nyuwun tambahing barokah doa, sumangga. Saking kawula ingkang kaping sepisan matur nuwun sangat jamiah sholawat nariyah, kaping tiganipun matur nuwun sangat kalian keluarga besar jamaah sholawat nariyah Ranting Sirat ingkang sampun nimbali dalem nderek dipun ngaos menika. Doa badhe pun imami kalian Ibu Nyai Fuatat kagem nderek amberkahi doa. Ampun kondur rumiyin nggih, Bu, nggih, sekedap 2 menit mawon doa pun imami kalian Ibu Nyai Fuatat, sumangga. Saking kula matur nuwun sangat sedaya kalepat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sakbibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodo kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام.